Pojok kampung Bengiki dikawiti ambek berita siji montor ndok Kutha Malang kerekam CCTV berusuk tembus jerone toko. Kedadian iki dibedek gara-gara mbah lanang sing nyetir montor ape ngerem tapi keliru njejeg gase. Lah saiki perkara iku mlebu mediasi, polahe dulure sing nyetir montor gelem nempuhi apa-apa ae sing rusak. Jak ning iki lho rekaman CCTV ne salah siji montor minibus mbrosok mlebu nang jero toko nduk dalan Jaksa Agung Suprapto Klonjen Kutha Malang dino Sabtu wingi. Senin awan pihak toko sik ngitung toroke kedadian iku. Jare Aji Kurniawan sing nanggung jawab toko saiki mediasine sik dilakokno utawa sik mlaku. Keluargae sing nyetir montor yo gelem nempuhi opo ae barange toko sing rusak. Sauntara iku Kanit Gakum Polresta Malang Kutha, Ibtu Isrofin njlentrekno, kedadian iku pancen murni polahe lempene sing nyetir montor. Apa maneh sing nyetir montor tibakno umure wis 80 taun. Waktu iku DLMP polahe pas ape ngidek rem jeketek keliru ngidek gas pas apene muter. Polahe kedadian iki saiki tokoe kepeksa sik tutup sauntara sampe proses ngitung toroke dimarekno. Ali Mahkrus, JTV.